Iki jiman iku lho, wong lek kebangetan kok demenakno. Gara-gara dhek iku lho, tak entanti kedadian tenan iki lho rubuh malah pariku. Wis ya ana yaene arek apa dikombi, makmuna muni bloko. Titeni kok nek kepethokan wonge anggere ning sawah. Nek tak uleng tak aja nah. Bangetan kok kebangetan. Yo to nomor saware ndeng pundan sentel kok. Arek ketikungan blok ngono kok ora ana wong. Loh, iki kok jiman lah ketoke. Ning sawah. Jiman. Ya Yutun. Oh ya. Yutun, jangan khawatir, sesuk tak kombi iki. Jiman. Yo. Ya Allah iki. Aku ngasih seneng roh kowe sesuk kare kumpul kombi. Ngasih tak ilang ngerti blutanya arek iki. Ya Allah. Ya Allah Gusti. Ngasih tak ilang ceritane lah. Blutanya. Bangko si ayi. Sikile dijalan saiki tak ngadep iki. Kelemon. Sok kapan iki sidene lek ngombe sok kapan. Ya ngerti kok kasih dirubah ku abeh. Sing sapa iki sak ngedekno bakale iki. Kuwi ne tak ngetekno kok tak kepikir kok ngono kae gampang sesuk. Ngedekno pari are. Sesuk tak dekne. Dekno. Nganu manuk iku sing didekno.